kembali ke sujud Joko Sujud Channel. Joko Kendil, Joko Sujud Kendil. Intinya dan temanya ini mau ngurut orang capek Pegalinu. Sebelumnya semoga orang yang diurut atau dipijat cepat lekas sembuh dan diberi kelancaran rezeki dan diberi kesehatan selalu. Oke, Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. amin. Graji ya di mana nih di syuting. So, Lah yang graji barang ini di iya, gaji kayak manten ini mulai organ oleh musik wong itu musik organ elek dilebokne lho. Organ desa suarane kaya apa? lah iya diklaim iki kan musik wong sing dhek guru nyoto ora tau dhewe. Ini batuk, pilek ini, waduh, rasanya kayak apa ini? Seminggu. Oh, Cemut. Allah. Wah, boleh PPN gak pasal muji ya surah enak. aku serenek pilihan selain kuwi iki. Iya. Oh harum yo ora gelem. Kok haro yo nek ngajine ternyata apa. Tapi kesabaran iki cik mesti. Ndek tohar gak. Mergo ngadepi wong Ora akeh. iso ndek ngurus situasi. Masalah bojo nek tohar trae. Bojo sing kurang kena itu. Bojone lo selingkuh terus. Panggilan lho arek ya. Gelap tak foto jeneng musikku. Lah. Permintaan ini ya kalau Aku malah guling gak cool lah. Didampingi sapa nek masyarakat wis gak setuju gak tadi. kuwi kudune sing iso mlebane kan kawat. Siji kawal loro ya masyarakat. Masyarakate kok kawat tentang masyarakate siji kenceng gak bisa kan. Kawat sapa sing milih yo? Masyarakat. Bupati milih masyarakat kok. Sing milih masyarakat. Kuasa masyarakat sih. Dari MPR aku jopot ya dulu wakil masyarakat. Prosesnya ini batuk sama pilek. Batuk pilek aja sudah kelelahan betul. Kelelahan. Kelewat kesel. Yo. Masalah sahabat ya. Sama sahabat ya, Bos. Asli. Mbak. Wah, saking wis pol pol. Biar esok serapat tengi-tengi lo biasa lo ngarep itu tuyuh mati dhewe.
tengil njaluk yo. Mlayu-mlayu kok beda. Hai belas awak. Wis 2 bulan. Nah enggak ngatus ya. Jadi 2 bulan wis pokoknya Bingung aku pisan. Asline gak bangun dia. mulane njaluk urut karo kowe iki nek sampe ora iso aku kok mlayu ning Lampung Timur. Mbahku dhewe. Saya ngurus urut sehat kok. Tanah dintai nanti udes sampean. Ana semoyo. Lah piye wong. Kene juga. Mau ati kowe iki tiba aku nu ngenteni amoh sampe kelewat kan. Tapi ku yo nek wis njaluk ono kan kumpul wong kaset ngono. Dilalah ki Mesti tiba aku sampean wong tau lah semoyo nek ati. lah piye lah aku dilalah ya. Kalau menen ae kae awakmu ning ndi Rajawali kae. Nggih. Kejar parep dulurmu nek gerebaten lho. So Itu kan ambil bana. oh si Pak Jo Ayo jamin ya iki bengi lho. Bejo. Yo. Ono iki sambatan tapi kowe sayange ora motoran dhewe kok. Wong sing jemput ora eneng. Kan wis diapiri ade dijuk saurunge mlebu nang anu kan. Ndek toko gede kan lho. Lah iya toko gede kae Pak Nur. Ya iya kan anake mantune. Iya. Nang ban kae iki kancaku. Heeh. Nanti ini nempel ning kono. Harus sunat. Enggak, jangan ngomong Iya, coba gondrong ae. Ya terane nek ning kene ya wis omahe ngono. Kok kene iki omahe kae. Tapi saya ngadoh nek padha bobrok ra nek sing anu. Cukup kono nek ora diternet ra iso motoran aku yo. Kono yo ora leren kok. Asline nggih rebutan. Wilayah kono yo ngarep-ngarep, wilayah kono marep-ngarep. Kayak Sadi iki wis jelas nyalone anak buah milih lurah ora kesisih mbok yo wis apik iki mbok yo wis ora usah. Melok-melokan. Sing dia enggak ngerumasane anak wedok padahal anak wedok SPD. ya juga anu lho, maksudku Sadi iki arep dadi apa pengen apa enak tanpa di dukung masyarakat iki sapa wong Jawa apa wong Lampung kan ngono enggak mungkin. Jone, Cih.